tahun J. Tahun J. Nggih. Ya, tahun J niku pun digandhengi tahun Arab. Ya, penanggalan niku wau kan kangge tiyang Jawa dadi kangge perhitungan, penanggalan. Dadi ini kan penanggalan satu suro niku kan jatuh ngene Selasa Pahing. Tapi ning tahun Hijriah niku kan genten tahun Hijriah niku jatuh Senin Legi. Ngoten lho. Dadi kedah ngertosi. Nggih. Mila kan gesek mangke nggone antarane satu suro kalih satu Muharram. Dadi Muharram niku bahasa Arab niku satu suro niku. Terus untuk kedah ngertosi dan Jawi niku. Tetes mboten nggone sasar susur. Mila disentrong napa niku jane mboten kangge sentrongan. Jadi pun karuan jatuh tanggal niku. Ngoten. Tapi gandeng sakniki kan yen mboten sentrongan nggih. Biasa. Titen bane riyen nggih. Titen. Nggih langsung otomatis ngoten mawon. Di tanggalan niku kan otomatis. Di satu suro yakin ngene satu Muharram Islam tetap Senin niku. Satu. Tapi ini ngene Jawa satu suro Selasa Pahing. Tahun J. Tahun J niku pun digandhengi tahun Arab. Ngoten lho. Jadi pun digandhengi kalih Sultan Agung Nokrokusumo niku wau. Ngoten lho. Jadi tiyang dereng ngertos, tapi ning kula kan pun ngertos, pun paham. Mulane alif. Pertama kan alif. Terus terus Jimawal. Terus J. Terus da. Enten gangsal Mbak, dari tahun Jawa. Enten gangsal. 8. Nggih, 8 balik malih tahun alif malih. Kapan pun Jumakir niku Jumawat nggih. Niku balik malih. Didungken mboten saged mboten ro tampane tahun kan mboten ro nggone tanggalan. Udah Karena biasanya nih warga sapa kok mau meringati satu suro niku bacaan apa mawon Mbah niku? Nek tersagar mboten bacaan. Mboten nggih. Ten griya mawon minangka riyaya. Riyayane iki. Riyayane. Dadi kentun nur ten daleme piyambak-piyambak. Mangke nggih tetep ten sagar kentun nur bebarengan tapi nggih kentun nur piyambak-piyambak sedaya. Ini bacaane ten griyane piyambak-piyambak. Piyambak-piyambak. Niku. Dados mboten nglumpuk kados kepercayaan liya-liyane ngoten niku. Nggih. Nggone diundang, nggone kenekan sakmene. Dadi cukup nggone mergi napa wawarahe wani urip kanthi kapitayan saka kekuatane dhewe. Dadi wis ora leh njagakno liyane. Dadi iso slametan yo apik, ora iso yo apik. Niki lho. Tata darma niku. Nggih. Terus biasanya nek sasi suro ngoten niku Mbak. Tiyang Jawi terus kan ngumbah gaman Mbak nggih. Oh nggih. Ngumbah gaman niku pripun Pak maksude gaman sing pripun sing tumbah niku? Niku gaman niku kan satu suro dadal-dadal nyuwun ubah, nyuwun dipenlengani. Niku zaman ngene empu-empu niku kan gaweane empu. Empu niku nggih sekti soalnya empu niku ngene tirakat. Nggih. Tirakate malah luar biasa. Berarti leres niku Mbah nggih, ngumbah gaman niku. Nggih, leres. Leres ubah gaman niku. Kayaknya nopo Mbak sing dipilih bulan suro.
bulan pertama. Sakral Pak. Iya, jadi bulan pertama. Bulan Suro dasare huruf Jawa ya saka Suro terus dina-dina tak pertanggalan nggih saking Suro. Ingkang dipun tampi dening nggone Sri Maha Punggung kala wau. Terus nek enten sejarah nggone Aji Saka nggone boten asli Jawa niku pancen klentu. Pun dipilhaken niku. Dadi wonten perangan kalih nggih menika Aji Saka niku mulane wonten Aji Saka Idu nggih Aji Saka Jawa. Sing Jawa niku Aji Saka Jawa. Nggih saking ngene Prabu Sri Maha utawi Prabu ngene ajar paket. Tanah Jawi nanti niku cikal bakal saking Jawa Barat. Saking Jawa Barat. Jawa Barat ngetan dugi Jawa Timur. Sing nampi wahyu pertama nggih Aji Saka niku. Nggih Aji Saka huruf Jawa niku. Ya huruf Jawa niku kangge patokan cagake jagat. Nah, sing nemokno niki ajaran Saptodharma. Dadi jagating pribadi. Nggih. Mergi napa dipun paringi dawuh kalih ingkang mukuwaos ngoten lho. Mulangane nek ngene wayang nek mruwat kala niku kan huruf Jawa diwalik. Ing napa Bapak diwalik? Nun? Ing napa kok diwalik? Lah nggih wong pancena wayang nggih. Nggih niku anune pakemi. Dadi pakemi ngaten niku. Kula kepercayaan niku nek wantun niku nggih tetep wonten bebendune nek mboten ngertos kados Saptodharma. Enten balake wonten. Dadi nek Saptodharma mboten napa-napa Saptodharma gone simbole Semar Dewa Manijawata wonten ing Madyapada. Mboten napa-napa. Bathara Kala kalah karo Pak Idene. Gitu. Nggih, terus Mbak. Nah, liyane kepercayaan liyane. Kan mboten gadah Semar. Nggih. Ngoten lho. Jadi nek ruwat kadek kendel-kendel ruwat niku kenik bambusune ngalah. Tapi nek Saptodharma mboten. Mergo Saptodharma dipun utus maringi okor tiyang pepotengen, maringi teken tiyang ingkang kunyonen, maringi payung tiyang ingkang budanan. Mboten napa. Kan ten dene ajaran Saptodharma niku nek terose kan setiap sasi Suro niku wonten ritual ruwat kala bendu Pak. Nggih. Tiap anu kan parwatan kala bendu kan di ruwat piyambak-piyambak. Dateng nggone daleme piyambak-piyambak. Parwatan kala. Niku boten niku Pak. Saged diruwat piyambak napa kedah niku kedah sesepuh sing ruwat. Oh, nek warga Saptodharma nggih nggone diruwat piyambak. Lah kecuali ning tiyang nih kan nggone diruwat ning mboten nyuwun pagrir niku kan sing ruwat nggih nggone tiyang Saptodharma nyuwun Saptodharma. Berarti nek sing dereng mlebet warga Saptodharma niku kedahe sesepuh Saptodharma sing ruwat nggih. Nggih. Lah make elmune dipundi? Nggih. Kan boten kerta. Wong elmune batin. Nggih terus kan nganyarno niku Mbah nggih. Nggih. Nganyarno sik napa? Tiap satu suro niki dianyaraken. Nggih. 3 Janur kali 1 ketupan niku nggih. Nggih. Terus ngene langsung dinem ning langsung parwatan kala bendu. Berarti niki Tiap-tiap. setiap tahun itu gantos Mbah nggih. Kantos tiap tahun. Tiap tahun nggih nggone parwatan kala bendu, masang parwatan kala bendu. Tapi namun telawang lima.
sing isor pun mboten. Sing isor pun dadi namung niku mawon dipun ruwat pembaruan. Dianyarne Mbak. Nggih. Mergi niku kan bincang nek Sabto Darmo pun badhe dados obor jagat niku kan tentara itu kidul niku kan gerasa. Tentara beribu-ribu. Nggih. Nah, ning Sabto Darmo mboten dilebeti wong marayan tanda-tandane pun ngertos kencor-kencor tandane niku. Ning wonten kalane bendu ya mlebu kan dikala bendu. Nggih, mboten wantun. Mboten wantun. Wonten penangkale. Nggih. Ngoten. Nggih. Nah, mila tiap satu sura dianaraken. Berarti benjing sing slamet niku nggih griya sing wonten tandane 3 Janur niku nggih. Nggih. Ados benjing malam Selasa Pahing niku niki dilepas. Kantor anak Pas satu suro niku Mbak. nggih. Satu sura pas malam Selasa niku. Selamatan. Selamtane nggih. Sura tumpang ngoten. Ukur sura niku ngaturi hormat Kakang Kawah Adiari. Tapi supaya Kakang Kawah Adiari itu saged ngliputi yanipun badan pribadi sak warga. Boten ganggu kalih radani soalé tiang kalih kala wau saged ganggu. Ganggu badan iki ambak, badan iki ambak niku diganggu. Ngoten. Nah, mila Sabto Darmo wani ngruwat iku lho. Sing ganggu niku kan sedulure. Tolo-tolo sing mboten mubet dadi kala niku. Mboten betara-tolo wayang niku. Apa?